para member. Dua. Buat yang punya GNS Garap Nasrul Suhadi Unyil. Bisa diobati umpama wong niba ditambah ketiban Anda. Mas Nixar ngomong wis cinta karo sini omah cuma siji kula sing gawe kakak bahagia tapi wis beda beli ilo katong mata wis beli ilo teka memang abot Asarat Mas Tiar Mas Nizar Mbak Nadia Mas Nizar Mbak Nadia Mas Nizar Mbak Nadia Dewas nurut bisikan setan luruh kena usup-usupan Dewas kula wis pasrah sekanggo sampeyan Nok Desi calon majikan hati lara rasa ditendang moal ilang wis tadi belang rabine Unsok ning arep lawan Kenimbang lara ati Mene lakine tek bayari Ngomong wis cinta Nok Desi Karo sining uman Nok Desi Jare cuma kula Nok Desi do paling sayang Nok Desi Nok Desi sayang beli ilo katoni mata wis beli ilo tekan apa abot ningkana Mas Nizar Mbak Nadia Mas Nizar calon majikan Mas Nizar Mbak Nadia Mas Nizar Dewas nurut bisikan setan luruh kena sedalan-dalan Dewas kula wis pasrah sekanggo sampeyan wong wadon hati lara rasa
itulah sing gawe kakak bahagia.